Bapak Ewetaka nyong kaget aduh dikabenan apa buku tata iku izin apa aduh rika benan apa bungkus patah iku izin apa sikra peduli prajurit apa apa gagah barisan kudaya bareng maju ning palagan aja lerko awake padha Bapak Ewetaka nyong kaget aduh dikabenan apa bungkus
petang iku sinapa sing kabudaleng prajurit tapa Tarisane kudu bareng maju ning palaku aja lerko agate padha tekan Jualala Jumalala Kumrite dewe dewe takkan kadela ande bapak dewe takkan nyong kaget aduh rika betana apa kumpul petang iku sinapa kadela ande bapak dewe takkan nyong kaget aduh rika betana apa kumpul petang iku sinapa sing kabudaleng prajurit tapa tapa gagar tarisane kudu bareng maju ning palaku aja lerko agate padha tekan Kumrite dewe dewe takkan kadela ande bapak dewe takkan nyong kaget aduh rika betana apa kumpul petang iku sinapa sing kabudaleng prajurit tapa gagar tarisane kudu bareng maju ning palaku aja lerko agate padha Kumrite dewe dewe takkan kadela ande bapak dewe takkan nyong kaget aduh rika betana apa kumpul petang iku sinapa Iya dong. Ya Ayo. Yo. Yo. Iya dong. La.
Sarwa Purwo tunggal batal ning Baskara. Sawine tanpa patra ora gampang wong urip ning alam donya. Balong rondo menyalopo kawanku saya tidak diutodo kawanku saya tidak diutodo yo Sarwa Purwo tunggal batal ning Baskara. Sarwa Purwo tunggal batal ning Tirta Atmajana Taranwana Kakuwuke karya Resi Sing Wardaya Kakuwuke karya Resi Sing Wardaya. Ya Mas aku ngopi Pisang sejatine karya atur lampun leno daleng watama patun lakon leno lotane yo sati deso ara
Jalaning basa nang wolong najan lampung nyelomong tanpa ukara najan lampung nyelomong tanpa ukara hae yo paling putih konangan bambang permati oh rocae wong ayu kudu eling parang kudu kang peparing kudu eling parang kudu kang peparing ya aus
Rama menyang solo le oleh payung muda pancen ditolo lomba wong mati ora obah yen obah badani putra yen urip golek aduh lorek asolate semua ada sini putut beto yang tak lirik sekira-kira sedelene lalu Bato elo Rama menyang solo le oleh payung muda pancen ditolo lomba wong mati ora obah yen obah badani putra yen urip golek aduh yo ya luput batok batok ela elo Rama menyang solo le oleh payung muda pancen ditolo lomba wong mati ora obah yen obah badani putra yen urip golek aduh loko batok batok ela Rama menyang solo le oleh payung muda pancen ditolo lomba wong mati ora obah loko batok batok ela elo Rama menyang solo le oleh payung muda pancen ditolo lomba wong mati ora obah yen obah badani putra yen urip golek aduh yo yo batok elo Rama menyang solo le oleh payung muda pancen ditolo lomba wong mati ora obah yen obah badani putra yen urip golek aduh yo ya yo Loko batok batok ela elo Rama menyang solo le oleh payung muda pancen ditolo lomba wong mati ora obah obah badani putra urip golek aduh yo Tuput loko batok ela elo Rama menyang solo le oleh payung muda pancen ditolo lomba wong mati ora obah yen obah badani putra yen urip golek aduh
iki kumanan hantu kabeh. Heeh. Ora ana sing mlayu mlebu. Jaran iki nek gede-gede ngene iki, Pak. Mlayune rasa. Rasa tur Rasa banter. kabeh. Nggih. Iki sing dundum gedang ya. Ayo. Yo. Yo masih bersama Ridho Turko Budaya. Oh iya.